Sungai memanggil petualangan di depan mata. Siap tege. Ini kita coba ke Kali Geleh. Kemarin kita dikasih tahu teman, tanya Haup itu motornya itu udah 2, ada teman bertiga kesini mas. Doakan Haup mudah-mudahan ya mas ya. Kita lanjut prepare dulu mas. Kita coba sini mas. Wae pating telusur mas, pating celorot. Oke, gedang-gedang. Terus kita parkir di jembatan bambu tadi mas. Kita prepare dulu, lanjut. Mas Agus mancing terus. Mas Agus mancing terus. Weh mas, sepiro mas iwake mas, iwake sepiro mas, lah, wah, iki iwak semene mas, iki mangane dul, pirang jempol nak iki iwake mas ya, urang jempol mas, nak dawane ya mungkin sekitar 5 sampai 7 cm ini mas, wah jan cocok mas, lu iki ta mas iwak sedenge. Sungai memanggil petualangan di depan mata. Siap tege andalan taklukkan setiap tantangan. Dengan semangat baru Mas Agus mancing terus. Terus Mas Agus mancing terus. Teluk. Nabrak. Rene ya iki di. Mas Agus mancing terus. Pajangan wae. Glodi. Wah, nak nggonmu culan berarti ra landhep ter. Kaya nggonku iki lho landhep, ora culan. Lah itu. Medium jenengan agal lho, Pak. Nah lembut rikuh to ya aku. Mas Agus mancing terus. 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 Kok kena meneh, Bro? Kok meneh, Bro? Wah, pelanggaran lho, Mas. Iki kenonan kean iki. Wah, menge-menge wae. 2 jarian, Mas. Ada yang 3 jari, ada banyak ya. Banyak ya, Ter ya. Tinggal keberuntungan saja. Mas Ono iwake Mas, Lah ya to. Dudeng. Mas Agus mancing terus. Gonmu cedak nang nggonku lho, Di. Glu. Teko-teko kenon neh to Mas iki. Wah, jan nak keramas ping 3 jan rada sulaya entuke. Walah, tenang wae, kalem. Kalem, Bos. Sebelah iki ana kancane ora ngawur nyeblake. Den gratel kene kula, Pak.
Glu. Ini niku gradale 6,5. Woi, nggonku ya, nggonku ya ambles, Bro. Rata sote nggonmu, Bro. Lah, nggonku ra kena. Wah. Lho, dadine nyote nggonmu to, Bro. Lho, sip. Mas Agus mancing terus. Mas Agus mancing terus. Mas Agus Lho, di walah jan pol-polan amblese jeru. Wah, iwake semene. Wah, wis jan. Lho. Ora nggo uyah kuwi. Mas Agus mancing terus. Mas Agus mancing terus. Mas Agus mancing terus. Gelu. Arep nandi jare iki. Kancaku mang Arep nandi. Apik iki. Kramase ping pira, Bro, bengi kowe? Ping 3, Mas. Sesarate ping 3 kramas dhisik. Ben entukan alias hoki. Kok nggonku ra kaya mau ora digondol dhewe meneh, Bro. Wah, wis. Wah, gelo pelanggaran iwake iki, Mas. Ora ngerti aku gak nyoting kancaku sing kemaki malah iki, Mas. Wah. Nusan. Mas Agus mancing terus. Mas Agus mancing terus. Gelu meneh, Mas. Kancaku ki jan gek rada apik iki nasibe iki. Hokine lho. Oh, bar keramas. Iya, ya syarate mancing ben jos keramas dhisik, Mas. Lho. Ayo, Bek, rene, Bek. Ketika ada bebek ndak usah khawatir, Mas. Biar deket nanti kita gusah wis. Ikan deket, Mas, nanti. Mas Agus mancing terus. Mas Agus mancing terus. Mas Agus mancing terus. Mas Agus mancing terus. Iwak meneh kan. Gelu. Jan iwake nang kene, Mas. Iwake lho, Mas. Sak ngene, Mas. Dua jarian, Mas. Babon ning 3 tahun, Kas. 3 tahun. 3 wulan. 3 wulan. Babon. Wis, atuk.